yen nganti ilang mripate jarene nemahiru beda yen nganti dinggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesake ora. Nembang kok micake wong. Sapa sing ya? Dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa ta parep? Awang sapa ketatin iki dientuke wong budengno lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Kon maksude kowe kon nungkak saiki kok. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira uwen. Pati urip iki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku rak menungso. Lagi? Aku sih tak omongke baterai. Mangga mangga Mbak Tatin, atur mantan. Mangga Mbak, Mbak Tatin sinden berbobot, bobotipun langkung saking mulung doso. Al-Fatihah tujuh kiseno Nugroho. Bismillah. Sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sopo? Tatin, ayo Tin. Monggo di seperti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo monggo Mbak Tatin. Atur mantep. Mbak Tatin sinden berbobot. Botipun langkung saking mulung dosa. Poe mau. Bobotipun piye? Langkung saking mulung dosa. Wis tau nimbangke aku. Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 30-40 ki tak tampung ndek karo mulung dosa. Ya, kemain entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, ana dhisik ta? Enten. Ah iya, tok pek dhewe mesti. Lah wong disukake jenengan moh. Ah wong muni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku. Saking Pak Dukuh nang mang, Sri. Mang paringke dhewe. Nika nek sik nampa kula mesti melirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mulo takon ngekeke langsung. Oh iya. Aku tahu kok nggawa dhisik kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok iki encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih-gajih iki saya mendesak-mendesak menutupi jak saluran darah jantung, hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip iki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Lah iki rak menungso. Lah nggih. Aku sing tak omongke baterai kok. Baterai kok digajehi piye? Iso wae. Aku wis tau weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gaje. Ora terus-terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso anggere kemlembung, mlembung kek. Ya ora, ora kudu mlembung kek iki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin yo sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki yo mung dienggo kanu kok lahir tok nek batin yo tak dungake sehat. Iya, dene tak dungake sehat ora gelem ya wis mangsa borong. Piye? Piye apane? Le ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah no. Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho. Nggih, kula wau dadek ngapalke ra apal-apal. Ngapalke nampa dit e sak penake ra. Yang jeneng tukang becak kayak gini untuk dia yang genjot nanti gembrobios ya. Eh, saya ini yang menggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo
Jenengan wong ngandhake apa becak to? Becak ro betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mulo jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda. Ora watoni somong kowe iki. Lah iki ngandhake pedo. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ya. Iya iya iya. Lah ngandhake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandhake wae lho. Kon maksude kowe kon nungkak saiki kowe. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira uwen. Iya. Yo. Jenang kula. Ya angel lho iki arepe jenang kula iki angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngopo wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora apa-apa. Wong iki kanggonan salah lali apes lan apa? Piye? Dijawab no. Apa? Salah lali apes lan wong kuwi ngarani kleru. Lah apa? Wong ora tau gatekke menungso iki kanggonan ino. Ino lali salah apes lan. Ya mung kurang ino kok lho. Yo tetep ora entuk kok. Arepa ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Sok muni ini. Gini wae sing Pak Dukuh nang Srimbuh sapa jenenge Pak Ijo mbuh sapa? Oh, kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non, Pak Jamal. Kaya wong budek omong-omongan rubuh budek kae lho, no. Ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa? Aku wong budek musuh wong budek iki ngono kuwi. Ayo. Jenang kula. Wes. Jenang kula. Kelali aja lali. Ino neno. Mesti lucu lho no, nek aku ya sesuk harus watu tak tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budek loro arep tak gowo ning omah. Iya, nek pas prei kae. Emangan urung kae nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh, iki wis manak loro. Ah. Mesti lucu tenan. Dosa enak ngono kuwi. Ya ora wong tak kono omong-omong tak kei duit kok. Oh. Niki sule kula aja dianggep. Aja dianggep. Apa sih? Ayo ora apa-apa. Apa sih? Sindeni nek sinden milenial ya. Saya nek tak jak omongi malah limo semaur gimana? Lho, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Ya men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya meso kurang kuning. Sapele. Eh.
apa ya, Mak? Kenapa ya? Aku bayangin wong budek sing siji diseneni kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Siapa ini? Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budek. Aja. Ya. Among ati tansah gun deli. Wis saka ngendi e? Jos pokoke. Kok budek tenan kapok. Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok. Lah witena nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu iki arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. Wong budek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing lakoke jejer aku kembarno. Yai Prabu padha kandira raja sak pratamu. Weh, lha dalah sinten ingkang wantun kalih panjenengan? Wis. Kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenang. Kok nek budek tenan kapok. Ya ora kok ya. Tak tekeni Pak Seno pun dahar lah aku mau wis metu ya ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku wuh cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu. Lah sok metu ra. Kutu kang omah maksudnya. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok ngomah ya iso. Mae metu ngopo? Ketok ketokan kewalon nenone ngati hati. Ngati-ati apa ngati-ati? Nganti-anti. Kok ngati-ati? Ya aku wis madang. Oh ayo. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Beleni ya? Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. Iya. Kula nuwun. Sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya, monggo. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njuk ora sem ora pas, hati-hati lho, Din. Ngagem ali aliku pamrihe. Aja lali marang aku nenone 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 ya kok nenono tawa permen piye tawa permen nanona kowe doyan ora apa kowe doyan permen ora doyan ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya eh
Delok permene sik. Sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene dagel ora ono wong guyu ming kuwi ger siji kuwi cok. Ngerangkul pasangane, yuk tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, monggo. Ngagemo. Yo. Ngagemo ali. Padha karo ndelok patung kabeh. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendange lek joget piye? Lho ya yo penak kok. Tuntung-tuntung. Ora sam ndundul-ndundul. Ngagem tak dentak karo mendak sithik nene. Mbok kene ndene joget. Eh mbayar piro aku nang joget? Rawani. Wegah. Ya ketoke wangun le joget. Ya wangun ya apa? Bojoku penari e. Kok bojone lha jenengan penari uduk. Penari. Cakil lho. Penari utang. Saru lho cah dalange jijiki. Napa? Jijiki? Penari utang kok. Oh, iki. Lha ya kan? Ayo, krungu mu apa? Penarik utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wes. Aku apa, Jal? Iki nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya heeh ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngapa? Aku ora muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utangi nek debt collector kan narik utang. Loh, kono. Wah, pikirane tak. Lah jenengan ora muni kuwi ta? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Oh, aku sing jenes pikiramu ora. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Wulo, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung iki pikirane cerdas-cerdas sing ming golek balungan. Iya, isin. Heeh, ya. Pilihan Thank you.
sing yen nganti ilang mripate jarene nemai rubeda sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate mripat loro kok ilang kabeh oh kupinge budek lho budek tenan ma budek ndasmu kuwi oh yen nganti digowo pi kowe krungu apa ora krungu ngono sa ora krungu rasa wedi heh rasa wedi kowe krungu apa kowe ngapa wedi kuwi mripate ya mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meng dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing ya? Dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa sapa arep? Awong sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemahi rubeda. Yen nganti dinggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesake ora. Nembang kok micake uang. Kan muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah wis cilaka iki ora apa-apa. Pak dukun nang Sri Getun iki. Lah piye baleke kowe ditu? Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Ya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Diteruske ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ane rak ora kembar. Pilihan kembar. Ya pas kok ya. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek.
Aming buntut gong tok. Jeng gong ming ngono tok. Nek iki wae pas sih. Hmm? Pas. Ayo pas ben. Tek pas gong. Kowe iki wis kok ya ngomong. Pas ya protes, ora pas ya protes. Yes, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane ngono basa enggak mau. Iya. Ya ngisin-isin ke aku nek ning Jakarta. Iya, bahasa Indonesia terus. Iya. Medhun ning res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Oh, bakule celingak-celinguk, aku terus langsung ndelik-ndelik ngono. Ndak darani rombong aku to isin aku. Iya. Ayo wis. Ayo gayane iki sok basa Jawane iya. Wah, pernah-pernah kok nok. Iya. Wis pokoke sapa wis to sing kene sing ora mirang-mirangke. Heeh, sinden sing ora mirang-mirangke kabeh. Iya. Ika kuwi apa? Heeh. Bareng pesawate wis medhun. Ya medhun. Arep menyat. Ika pinggange ra diuculi. Kuwi fakta kuwi ya yu ya. Arep ngene iki kaya ditaleni. Nyek. Sabuk. Wah iya. Lali aku, Pak. Lali apa ya? Iya. Ayo dhewe-dhewe. Takon ana senan wingi dek nang Bontang wingi ngene. Nganti suarane. Sapa-sapa wis Prastiwi apa? Iya. Nginep nang hotel metu saka hotel dulung tekan apa yo. Aduh, panasnya ngentang-ngentang. Aduh, ciduknya tiba. Wis pokoke menawa-menawa. No. Iya. Sing paling modern ya Elisa. Elisa ku ya mirang-mirangke. Oh. Ngerti aku ditutke panitia akeh banget, panitia wayangan Pupuk Kaltim. Iya. Mlebu arep tuku topi kok saka kaduan. Pak, ora cukup kuwi ndase gegeden. Aku ya muni ndasmu kuwi aku ya. Ayo ora iso basa krama. Wis mah ning ngarepe panitia dindas-ndaske aku. Ya wis ora apa-apa. Ayo Mbak Ayu sih. Ya, mengko gek Mbak Elisa. Ah, ya yo gedhe kowe mudhun yo. Heeh. Nah iki ora kokean polah bocah. Iya. Wis modern. Iya. Sing desa bojone. Oh. Kenapa, guys? Wah, gayane uri, guys. Kenapa, guys? Iya. Wayang orang nganggo gaes-gaesan ngono kuwi, ndak gas-gasan tenan. Lha niku wayange nggih gaul lho. Endi? Iki apa? Nggih gaul. Ha iki sing tak conto kowe. Kula. Nggo kacamata iki lho, ayo sinden nang nggo kacamata iki ora jelas. Ning beda no, Pak. Iki rib Ray-Ban. Senes kacamatane. Raine ben elek Ray-Ban. Heeh. Senes kacamatane lho, Pak. Apane? Napane nggih? Beda, Pak. Apa nih? Wis tak dunke ngene ndak. Payah. Iya. Tak engkonku ra sengono. Sapa sing arep wisuh? Sapa sing wisuh dengkulmu ya ora. Ayo, bajidor kahot kowe iki ora mbukane jojor tatin marah ya elek. Kan nular. Heeh. Oh iya. Napa, Pak? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Suwe ramune aku seneng. Nani ngono ae. Seneng aku garapane apik. Ora atur oleh ku nulis notasi. Ha iya. Dek kapan? Aku ora ngerti aku kena nulis notasi. Rono. Wong jenengan sare kok. Nek ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten. Heeh, bawani bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok duncalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Ah, kacamata ki nek larang nek duncalke pecah. Ya ora. Ngeyel tuwa ngeyel.
wis tak klaim, wis langsung tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngeyel budek, ayo wis. Paket lengkap. Ora ana ututane. Heeh. Mangga. Gunung Galunggung. Iki basa Sunda ya, Mak. Mbok supaya penonton ngerti terjemahno. Mah. Oh. Mbok diterjemahke no, Pak. Mah. Lah ngene napa? Ora dipercaya, Mak. Loh, kula percaya kok, Pak. Aku wis tokan takon kok ngono to, Pak? Lho, lah wong kowe ora ngerti basa Sunda. Kowe sapa? Kumaha damang di dia? Tuk siun. Lho, tuk siun ki ngantuk ning stasiun. Cekili. Oh. Cekili, cecekili nggih. Tuk siun cekili. Gunung. Semadang ketunjang. Lho. Mana tak aku. Kowe iki romasane dienggo sapa iki iki di ranting iki dienggo panjenengane sing grene. Sinden kok ngombe wedang wuh ora. Marai reget awake. Nek sendoke. Kowe kok rumangsa dadi ketua terus apa-apa dijaluki. Ora iki jan nggo aku iki pesen kono. Oh iya, yo. Talaga. Sakawayana. Telaga Sangkawayana. Ana telaga dan sekitarnya. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Ana telaga di sekitarnya, di situ ada gua. Oh iya. Terus ya terang kicik. Tunung. Ulah pundung tudis sungkurulan sungkan tadi teyam tari moro-moro to. Itu ram tarim to ram-ram kok ram moro. Tarima raga wayana ngancik. Ngancik di negara Mangga diaturke. Thank you.
Haji Dor Kahot, coro Pasundan, coro Pasundan.